Terus ada. Mulai aku gede Dita. Neng masak. Salah sih ngomong. Tapi kok sebenarnya. Terus katanya. Nanti kira Ala podo, regane podo. Wong kene iki lali kok wong butahe nganu. wis tak kelingan. Alah podo wae. Tangan saiki ben penak. Iya. Kok karek Rela kamu belajar lebih kau ayo sibuk nggak ada. ya ngono kok. Nyantai. Teror iki nyantai yo Gus yo beda nek karo Yo waktu kamu bapakmu. tak sambel. Kamu mbak iki. Tak sambel. Siapa iya? Cepeh. Kok kene koyo salamu mulai nyamene. Gak kayak mau Agustus. Biasa cepet ini bisa sih. Ini nak tapi tidak ya Pak. Ya cucu-cucu. Cilik ben rawa tadi. Rawa ya apa? Rawa itu haknya. Cucu TikTok. Cilik tak cilik belum Mbak. Pasang. Bawang putih biru. Lem. Ada kan di rumah saya. Rumah saya juga 10.000. Umi keso. Apa sih latang? Kacangnya kurang tambah ini. Kacangnya kurang berapa? Dicampur apa? Tambah loro. Masakan ya. Iki. Terus lagi lah. Enggak kurang. Ini masak guys, kadang beli masak. Anak mau mulai. Kenapa? Dek kan nak minum dulu mabuk, orang anu tidak kesel dia kita. Mabuk kurang orang. Macam tu mungkin susu kok ini. Berapa? Kita ambil susu. Ambil susu guys. Mari mabuk. Susu. Susu es krim. Susu es krim. Ada mabuk. Ini katanya alasannya kenapa enak AC di loh. Guys, Mbak Naira juga. Oh my god. Aku tak grocokno nganu genduk kanu WC. Gak apa-apa. 11 iki Naira ora 11 iki aku tak Naira. Nganu kuwi kok kelengkengku malah cepet tukul. Sebuah. Wis subur ya kelengkengku. Coba nak semprotan buah terus 10.000. Alah aku ora disemprot ki wis aku ndek nane. Soalnya saiki delek ning adem-ademan kena banyu kuwi banyu iki dadine dekne. Anu terone Pak Gogo iki padha warna ketek sing kembar. Sapa jenenge? Kuwi sapa? Badi. Mas Budi. Mbah Rai sapa ya sing bareng? Mbah Rai yo enek sing bareng katanya. Wes. Mas sapa? Bareng mbek. Iki kata guys. Hari Tidak kok belum jauh, lampu itu tak tinggal. Itu kunci re. Tak ambil lemari ya. kon lo muka seru lo. Pak sama Orang orang bokung, anak mi orang bokung. dadi aku demi apa? Mau tunggu. Kimpat. Ada kelambinnya nek? Ambine enak. Hijau ki gowo. Di kelambinnya jajal. Ini jero tas. Tapi Tapi iki lho. siapa? Orang atus bareng si anu sapa tak ki bagus. Ora apa-apa lek delok guys. Abang-abang apa jenenge? Abang-abang ora lagi. Lambi abang mana Iya. sate. Ijek pantes kok. Piye, Mu?
Ki. Ana kok anak-anak saja emok ora pantes dadi anak. Ora apa-apa kok jek enom kok sampean. No tak jane bojone ya. Niki putrane nggih, aku yo ngono. Piye lek solikin? Engko tak ya. Niki putrane nggih. Ketek-ketek. Salah. Saya aku udah sing tak papak neh ngono. Rungokno. Gak usah lah wong disuntik-suntik tok. Rungokno to. Oh alah ya Allah aku lo lamen badanku ki awakmu tak kira dikonsumsi apa-apa. Berarti ki mau iki tok. Aku tak periksa. Oh alah. Apa periksa aku nek dipet mbok iki senen ora. Gak Ora. iya aku ki Desa ki sesuk Selasa. gak Senin Selasa ngantek Setu. Lah iki engko neh ngene Mak. Engko wong anak-anak lek sekolah ya malah Iya, gak cepet-cepet. Kon kecuali nek dikongkon mboke kon rono kak parane nek gak dikon juga. Kanjo ki dek ngene iki disuntik tak keloro masang. Wis dah bye bye. Orang penting ki, orang penting ki dulu pakai tas. Tasnya pas ya rupane. Coklat. Aku kok ngabis sih dikecut gitu. Wis kok aduh sok bingung. Semuanya tak nang bukan HP soalnya. Duh, kunciku ndi? Ya, Aku ki mesti ngono kuwi yo ning kene. Duh, nendi? Hah? Gak ada baju dong? Banyak. Ini bekas. Ini ada baju berapa? Ya ready lagi. Ready 4 kerdus. Nasi bocor kan harusnya pedes kerdus. Bu udah. gak bisa bocor kok. Terus bayar Bu. Wes le. Bayar kon. Dua alisan. Dia lagi tak kerdus regane 500.000 ya. Mbak Orel, tokannya tak pakai yuk. Ayo. Nanti. Gorene iki lho siji. Tuh. Sisan. Duh. Kundang itu tas bunyi. Kali sudah masuk. Tak uang juta. Unboxing. Ya mana? Terus tak sadar nek mama dat wis dan gak anu. Bocor. Tapi bilang lagu bilangan. Ayo. Nanti aja, Mbak. Padahal Dek. Aku ada Ini. Kalau kan kita dari kering tempe kesyur sakmene iki guys urung sakmene neh wala sak ember iki wagi guys meneh wagi guys iki guys ki arepe adune kering iki guys yo tak cuci mang tak cuci guys adune kering iki lombok ijone guys sakmene akeh wis mas tak goreng ya guys ya karek gawe terus kingko wis tak peti guys tak peti iki kabeh ngurap sak menara guys iki mesti enak urape aku mau ngelakuin buku guys ki soalnya gawenane mbak kulit nane lho guys ya aku arepe tak buku iki nek wortel apa-apa iki buku guys ya dari kering tempe kesyur sakmene iki guys urung sakmene neh wala sak ember iki wagi
Guys, teman-teman. Lagi guys, ya guys. Belum lagi. Tak tembak kunyitnya bambu Kenapa Bu? Malah kena angin di sini. Tarik ngoseng-ngoseng gitu. Hah? Ini cuma maknya kayak itu ini. Jadi banget ngomong apa? Meski kurang panak tok iya mbak ya jadi soalnya aku baru ngombe aku nerasem guys di pas aku rasane jadi mbak ini sungguh sih nyong cicipin mbak